Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Wah. Ngantos tabuh kalih kilang gangsal menit, kirang gangsal menit. Wonten jam kula upami mboten sami kaliyan jam ing dipun asta para pepundhen, para pinisepuh, para mitra kawruh sanak kadang muda werda sami lenggah. Dalu punika mbok menawi inggih jam kula ingkang sajaipun batunipun kedah perlu dipun gantos. Ingkang wigatos dalu menika sampun kelaman sowan wonten ing Desa Kembang Kuning, Kecamatan Ngombol, Kabupaten Purworejo. Ngestu padha dawuh menyaripun inggih menika Bapak DPRD ingkang dalu menika kepareng tasyakuran. Enipun sampun kalih periode satripun dados dening para masyarakat supados lenggah minangka dados wakiling para warga masyarakat. Ugi panjenenganipun Bapak Lurah ngaturaken selamat kagem panjenenganipun Bapak Lurah ingkang sampun kalih periode menika ngasta bawat minangka dados pangareping para masyarakat Desa Kembang Kuning mriki. Mugi-mugi tansah pinaringan lancar, pinaringan liring sambikala, ugi pinaringan penggalih ingkang sabar ikhlas ngayomi dhateng sedaya masyarakat. Lan ingkang wigatos amanah menapa ing sampun katindakaken menika tetep dhateng ruket dhateng kewajibanipun, boten badhe mengeng dhateng kewajiban. Menika ing saged kula aturaken lan mugi-mugi pasugatan dalu menika katur dhateng para lenggah para sutresna budaya wonten ing Desa Kembang Kuning Ngombol Purworejo menika. Inggih sak gaduk-gaduk kula anggen kula caos pagelaran menika mugi saged menarani wonten penggalipun para lenggah. Ewadene mboten menika inggih awit saking kekiranganipun ingkang abdipun Petruk kalan sak rombongan anggipun sampun kraya-raya kadhawan sepados sowan mriki ewadene tasih damel kuciwa kula nyuwun ing samudra pangaksami. Jernyatanipun kula sowan wonten tlatah mriki menika mboten kok gadahi niat menapa-menapa namung estu padha dhateng jawipun para bapak-bapak. Mergi dipun menapak-menapakno laladan mriki menika ya wis kagungan dalang dewi-dewi. Ewadene kula kadhawuhan kula nggih namung nyendikani kados to rayi kula Mas Narpa, Mas Gunawan menika dalang muda-muda ingkang talentanipun luar biasa. Mila kula mboten lajeng ngesuk-esuk dhateng pasaran panjenengan mboten, namung gandeng kula menika dipun dawuhi nggih namung nyendikani dawuh. Mergi nek ngaten menika mengko ndak dadi ora prayoga lepas duluran. Menika estu. Menika gandeng kula dipun dawuhi nggih namung sendika. Sembah nuwun, sembah nuwun. Panjenengane ya kepareng rawuh. Nyata menawi rumaket pas dhèrekanipun kalian Petruk. Demben ya barewuh. Badi ketoke. Mboten. Gojekipun jeneng wong ewuh ora eneng sing badi mboten wonten. Sedaya mesti ya cucul merga ya pancen ya dienggo nyukuri karo putrane kekalih. Matur suwun. Sembah nuwun. Nembang sing kepenak kalian ngundang Kang Gareng karo Bagong. Wah, kanca-kancaku tabuhane bengi iki jan ora kaya biasane tenan. Seseki ra jamak-jamak. Oke. Nabuhi kok Petruk kok jak sek-sek. Kaya tetep sendika dawuh arep ngejak irama sepira. Ning pancen tak jarak. Sing kudune irama alon tak gawe sesek. Apa to sebabe kok kaya mengkono? Amargi sesuk mesti kesel, mesti do turu nang ngebis ora nglilir. Dadi nek ora nglilir suda pengeluaran. Mergo nek nganti do ora kesel ki nek do nglilir anggere ana gambar sendok porok mesti do bengok-bengok. Kok ora mandeg ya? Nggih, nek ora ya diwaca. Soto Pak Marto. Sate kambing Pak Bejo. Nanti kupingku risi ya rasane. Rumah makan sayang. Ora liwat sesuk, ora liwat. Sesuk liwat tol kok mangga. Kedep tesma aku nyawang selendang biru.
Nyuwun swantenipun Ibu Prastiwi ingkang pinggir piyambak. Wah, sinden sing terhormat ya ming Prastiwi. Nganti panggunge digaweke dhewe. Nganti tenguk ning kotak gamelan. Wah, lah ya men. Piye aku tak rasa melu apa piye? Aja. Ayo. Penting ya Prastiwi. Neno. Monggo Bu Pras. Selendang biru hamung ngenaki hati Nora tekan batin setiamu. Ya, mangga kanca-kanca bareng yuk. Selendang biru tetap ana janjimu. Mangga yuk. Tetap ana janjimu selendang biru. Kekuatan kok kaya ngono. Kaya ngono kuwi nuthuk gamelan saben bengi ya buantre ra jamak-jamak. Kok ora emani-man ro gamelan ya. Ora, gamelan iki nggo nyambut gawe kok anggere pas nyambut gawe ya tutuki sak banter-bantere ra apa-apa. Oh. Ngene kira-kira ana sing pecah urunan. Oh. Lah kok urunan ya ora kok ya. Heeh, ya pancen ngono kuwi rek ngayah. Sowan ning Desa Kembang Kuning Ngombol Purworejo. Ya. Ya karangkara sosok sowan ning tlatah kene ya, Tru. Iya. Napa ana sing ngersake? Ya wis dienggo penyedap rasa wae. Tegese penyedap rasa. Tak kira piyai kene wis akeh sing padha mresani wayang gagrake panjenengane Mas Narpo, gagrake panjenengane Mas Gunawan, gagrake panjenengane Pak Bagong. Iya. Awak dhewe mengki nangka dadi bumbu. Ha iya. Kadang kala iso dirasake enak utawa ora kuwi gumantung karo para sing padha mresani. Iya. Kok ora nganggo kathok abang, Gong? Ganti ambune teng-tengene. Bar tanggo perang mau jan gupak apa-apa. Iya. Iki adicara tasakuran penyanyi Bapak DPRD wis kepareng dipilih meneh dening para masyarakat 2 periode. Betul. Karo putrane ya Bapak Lurah. Ha iya. Wis pokoke ora bakal kekurangan, Truk. Sing sepuh ngasta minangka DPRD Kabupaten Purworejo, sing putrane minangka dadi lurah. Iya. Ning kudune ya ora ngene iki. Lho kok ora ngene iki piye? Kudune iki le wayangan dhewe-dhewe. Lho. Dhewe-dhewe dadi lurah wayangan dhewe, dadi DPRD wayangan dhewe, dadi ora ming pisan. Wah, ya boros. Nek carane kaya ngono iki boros ora. Idek ki siji ki wis matur nuwun kok dadak dhewe-dhewe ora anggepe. Heeh. Yo karo mlaku, karo omong-omongan, karo nembang. Ha iya, nek ora nganggo tembang ndak ora seger rasane. Ah nembang apa rek? Ya engko sithik alon-alon pamundutan-pamundutan sing gurung aja diaturake sore mau ya diaturake gara-gara iki terus. Ya.
Iki wis caping gunung. Heeh, fragmen ya wis. Terus iki ning pamundutan Lungiting Asmara. Oh iya. Lungiting Asmara. Sing arep nyekar sapa iki? Lungiting Asmara iki sing iso nyekar Mbak Ayu. Kuwi apik lagune Lungiting Asmara. Ayu nembang apa-apa apik. Mau bengi nembang sisa-sisa cinta tabuhi jati lan apik banget ya, Tru. Ya. Oh iki sing alusan sike sapa? Kadung Tresna. Vokale Mbak Ana Pertiwi kagem saking keluarga Agung Bengkel Simbah Surip. Oh iya. Sore mau urung diaturake ya, Gong. Heeh. Karo isih ana meneh ora? Oke, iki Tatin ya. Isih angkon nembang meneh engko. Ya. Karo ana sing nyuwun apa mau ki rujak jeruk ya ana. Oh iya, engko diaturake. Ya sing alusan dhisik. Ayo, Mbak. Tiwi. Ya. Jumeneng. Kadung Tresna. Ya. Katur kagem para kadangku seniman saka Klaten kono ya ngersake Kadung Tresna. Iya. Sing ngefan banget karo Mbak Tiwi. Sinten, Mbak? Pengendang kok. Heeh. Bola-bali mesti sok chatting aku. Kadung Tresna nggih Kamas. Oh iya Dimas, aku ya. Iya. Ya diaturake. Wah, jan. Iki isih ijen kok kuliah terus. Oh, anggepe iki bar manae. Mana dengkulku mlocot. Kaya kucing wae ora. Peputra. Peputra. Aku putra siji. Weh. Ya sindene adhe iki ora ana sing legan ya, Tru. Ora ana. Karyane sathok wae iki ora mangkat. Heeh. Ana acara liyane ya. Karo Anting. Heeh. Ning Anting iki mesti legan terus ora ana sing gelem mesti. Ngawur to kuwi. Rai kok ndedodot kaya ngono. Gek cerawake ora jamak. Ning pancen cerawak ki takon kok. Iya. Wis nang anggere nang ngebis Ting, kok nek lagu-lagu dangdut kan bengak-bengok karo aku. Siapa? Ngono. Kula dhewe mesti wae, wae. Iya. Nyenengke. Ayo dibawani Mbak Tiwi. Nanano cakepane sakarmu. Ya. Monggo. Sinawang datan bosani lambat laun bocah iki ya wis mulai akeh sing padha nyuwun saya nembang. Karang Tiwi iki wonge anteng, tur ana keistimewaane. Keistimewaane apa, Tru? Keistimewaane Tiwi iki nek guyu manis. Manise mergane untune gingsul. Agene gareng ki matane kira nek guyu ora manis. Mata karo untu iki beda, nggone we beda. Tutuk watu sirahmu modar. Ya rasa kejem-kejem reng ora. Bagong ya mung ngomong kok, heeh. Wedok anggere untune gingsul mesti manis ya, Tru. Kene bojoku kae ora. Mbok bojomu gingsul wae. Gingsul. Oh, nggon endi? Tengah. Gingsul kok tengah ki. Dadi nyrongot kok kelinci kae lho. Nek nonton lho, Gong. Ora micek. Ya. Nyawang wong bagus leman rakoso tak lakonane. Wedok nek setya bekti iki rekosoe dilakoni. Ewadene ra kepeneran. Ha iya. Angger Bolot kok melek gitu. Ya wis ben gayengke ora apa.
bisa nyawang. Oh, ming cukup nyawange wong wedok iki wis trima kok randek puno do disia-sia ya, Tru. Wong bagus lambene abang. Oh, wong bagus lambene abang. Nek ngalembono wis ora kurang-kurang. Ming sayange matane ireng. Ora ono putih ya, Kang. Medeni ora. Terus Mati aku wis purun angger tresnaku mbok tampa. mati wis purun anggere tresnane ditampa. Ha ning piye njukan? Ditampa tresnane wis mati. Ayo silakan ta. Wis ra iso ngapa-ngapa ta, Tru? Ya monggo. Lamat wis katon tejane. Coba kendange dicungtungi wae, Tri. Ya. Tri iki jenenge Tri Amin. Mantri, heeh mantri ya. Cah nekate ra jamak-jamak iki jangan. Lagi ngerti laporane aku. Wah, ayo wis piye? Wah, wis parah. Sesuk nang ngebese, Truk. Ya. Tak nganggo mic aku. Heeh. Yo, monggo. Lamat wis katon tejane. Ora ngono sik, op. Lamat tungtungan ki maksudku anu dhewe kendange kaya selo kae lho. Lanana den tungtong karo ketimpunge dipangku. Ngono kuwi ora kok ora ana sing kendangi lamat tulun tok keden tok ndang tak den tok ndang den tak ketulu ae kendang batangan. Tungtungan ora ngerti. Nek kon fikol sesuke ora jamak-jamak. Edan tenan. Cah kok kaya ngono ya. Suwe-suwe kok dadi omong. Oh. Lamat wis katon tejane yen mbok ronggakan Enak. Sing cerawak Mas. Iki cedhake. Nah.
sing kaya ngene wis memakan korban siji to. Sapa? Anting wis liyer-liyer ket mau. Ngene iki pisan ora daya. Enggari ngenteni le ambruk. Heeh. Nah, no, no, dung tak du ya, mangga. Pacaane sarwa asri suwun Mbak Hana Perti. Ya. Meneng-meneng ki ya putra dalang. Nggih. Oh to. Heeh. Ki jendol kaon. Iya. Mosok dalang kok jendol? Ayo jenenge parapane kuwi. Anting ki ya putra dalang. Oh. Meneng-meneng putra dalang saka Jawa Timur putrane Mas Sun Gondrong. Mas Sun Gondrong. Heeh. Masun Gareng. Tapi rak Rudi Gareng saka Blitar kok dibolak-balik. Heeh, Masun Gondrong. Terus saiki ana sing nyuwun kembang anu apa jenenge iki? Rujak jeruk to. Ya diaturake rujak jeruk sing bawa sapa? Sing bawa
Kakung. Ya. Kasma, Karna. Karna kon bawa meneh. Karna iki suwe-suwe dadi bintang lho. Heeh. Dadi bir. Bir bintang. Heeh. Yo Karna yo, yo. Ngadang nang tengah lawang. Suarane pancen apik tenan. Alus arum. Iki juara wiraswara sak Gembira Loka. Lho. Maksude sak lomba wiraswara tembang Gembira Loka 3 kali berturut-turut nganti entuk medali emas. Oh. Nggo penghargaan Jogong. Didol nek musuh Karna. Ndandani miyone ayo mbrak-mbruk wae to. Ya wis ora apa-apa. Rajang iris ning bocah anteng ya kok. Anteng nek bocah. Ning suarane atos, ya biasa. Ambangane kancane liyane iki do meneng-meneng ning homo kabeh to. Edan tenan kok. Anggere muni ana wajah baru terus wah gage-gage cetting. Ha iya, ya wis ben apa-apa. Aku ngasih sok mikirku ki piye to ya Caca. Ora kowe iki kok ngerti. Weh, aku ki Permana Jati. Netra batin e. Kok paham ngono ta mesti batinmu. Aku ki iso ndelok lelakon sadurunge kelakon. Oh iya. Mesti ana sing laporan. Kawula racik rudal. Nggo rudal senengelmu iki rujak-rujak. Ya. Rujak tan kendatan tan kendatan sah cecawis mugi tiya campi unggah kena mugi tekan ora tiya campi wah edan tak bonusi sesuk kowe aja kuwatir mandek rest area heeh tak bayari nguyuh lho aming 2000 mbakane bayar dhewe kelong dite yo rujak iki necer jeruk ning layah layah lambah kula Jawa lombok rawit jogeti terus ya tembange kur wae men kompak ya karo sing men do nyuwara kabeh ya ora suwe bapakne ya
Ora suwe bapakne dole wus teko. Coba lanjutke terus Mbak Mbak Wahyu mangga neno ya Sekar pocong Sekar pocong apa syukur pocong Sekar Pak mboten cetha to Pak ora cetha kok kene syukur pocong Sekar pocong artikulasine kurang cetha Bang Suli mboten Pak rasa mati apa ya malahen dadi srana oh ayo wis kendaan swara bingung mula ta mula ora sok diselakke heeh iki marahi ngentekke swara kok ya napane to Pak kekeselon ya gong iya wong ora swara ki aja sok mangan sing mambu-mambu lenga kaya to kompor oncor wajan kuwi aja dipangan men ambyar cangkeme ora senengane Bagong ki ora seneng ta kowe terus seneng banget aku terus pangli puring rasa neno murih yuwa napa suki
syukur awit kersaning Bathara. Gumiak ya reng wah. Aku nembang kadung tresna, kowe nembang rujak jeruk. Heeh. Ayo saiki ganti sing gayeng-gayeng pamundutan sing ora iso diaturake terus. Ya. Aku. Ya. Tendangi. Aku lho nembang dhewe. Ya, sakarepmu. Aku pokoke sinden 3. Ya. Entekno Gong. Arep sinden 4 ya sakarepmu, arep 3 ya sakarepmu, arep 5 ya sakarepmu. Kembang rawe mau lho diaturake terus. Urung diaturake. Ya. Mbak Lian, ayo sisan. Urutke mrono. Ya. Kembang rawe, monggo Mbak, katuran jumeneng. Ya. Yo. Nah. Wah, ayo. Pemandangannya dadi beda ya, terus. Beda. Maksudnya seragame iki do ijo-ijo Mbak Rian iki. Pripun, Pak? Dereng dadi melih seragame. Dereng dadi wong niki be wau anu golet dadakan mawi tesih utang dereng dibayar niki, Pak. Ampun kuwatir. Kepripun? Melu kula niku mesti mbayar dhewe sampeyan. Aku mbayar dhewe ora. Anggepe tak kira nek dibayarke ora. Pun nggih pun. Mengke kula ajari tembang kula fikol nggih. Nah dari nembang tipikal barang ora tendangi rami musisan kowe ora. Nek ngajari ki nek ora nganggo dipikol ki ora dadi. Oh, nggih. Jane sinten sing ngajeng fikol niku? Mboten nonton sampeyan niku ora. Heeh. Dibawane dawake kembang rawe. Lho plastik iki guyu cengengesan ora. Ora melu glok glimpangke sisan. Ya. Sing napa, Pak? Cara mriki mboten napa-napa, cara kulonan bawane malah niku dienggo perbendaharaane kanca-kanca presiden men do nyateti iso nek ana. Lho tembang sini kok lho sing nganggo kewer-kewer barang niku lho. Sing napa? Anake digendong kewer-kewer. Nggih. Biyen inyong isih cilik. Biyen kabeh ya isih cilik ya terus. Saiki wis semono. Ayo. Ya. Semono napane? Wonge. Mbak ampun. Maksudnya pun gede ngoten. Nggih, dadi andang dlondeng. Lah jenengan niku remene sing gede napa sing cilik? Kula napa? Nggih. Kula niku waton nonton mawon. Kok watonana ora? Ngaraos sing gedhe nek anane sing cilik ayo. Ha ta? Ngaraos sing cilik nek anane sing gedhe. Wong niku ngono waton manut sing kuwasa mawon. Titris nani biyang rama Ditresnani biyong rama. Dipun gendong kewer Ayo wis genah. Ayo. Pripun? Mesti kewer-kewer. Jenengan niku remene nggen kewer-kewere kan? Niku kula senengi asli. Wong gendong kok lali. Ayo. Jenengan kelingan pas gendong mesti nggih. Mboten. Weruh wong tua-tua dong gendong lali. Nanti mlaku barang iki kewer-kewer. Bocahe. Ayo. Rina wangi kewer-kewer ora tipun kudar
gampang senenge ra jamak-jamak itu. Oh, iya. Kepripun sing gambang? Ah, kowe mau sing gampang mau takon kula pas jajan teng angkringan. Kepripun? Pak, ngopo? Ajeng nyuwun prisa sinden sing kebumen asmane sinten nggih, Pak? Kowe lah. Monggo sing gampang ki Legan lho kae, Gong. Heeh. Si Joko. Mbok, Ndeng. Nek niki Legan, nek sing teng burine sing gampang niku enten sing Legan mboten? Sing burine sing gampang. Nggih. Napa to? Oh, tim streaming to. Tim streaming niku. Ampun. Lah kepripun? Wah, Gus omo kabeh niku nggih. Oh. Pawe enten sing bareng kula enten sing ajeng vikol kula terus kula dicie-cie ngoten. Waduh, ana sing cie-cie ngoten. Wah, ya wis. Kok wis ben nengke wae, Kong. Ora. Dijunjung. Sinten nih? Nika ta? Nika. Ayo Harminggat kowe. Kameramen kok nakal banget kok. Ning bocahe bagus. Bocahe bagus nek ngomong gagak. Wo. Kaya distraksi kae. Tesih bujang mboten niku. Tesih. Oh, tesih bujang. Pun ampun kuwatir nika. Heeh. Nah. Mbak Lian dapure anu daleme kleru pokoke. Nganti isin lho, Gong. Dijunjung lan disawah Aja kok wonge montore gagat disetater. niku berarti kan sehati sing ditunggangi kalih sing nunggang sehati niku Pak. Wida, piye dah? Kameramu dolen wae. Maksudnya niku montore kalih sing Mas sinten nika? Mas Dodo. Niku sehati kalih montore. Ngono sehati do wisan do. Aduh, sirahe dusuk-usuke debok. Inyong nangis tulung-tulung. Piyaga ngene, Mbak. Piyaga kula niku nek sampeyan nembang terus ya wonten sing jagongan to. Heeh. Kaya sing ngempul karo sing jaipong niku terus adep-adepan. Niku sampeyan mboten bahane napa? Napa? Ngrasani sampeyan. Niku wingi nggih nurut dalan cerita curhat kali kula niku. Sing ngempul sing jaipong ni piye masuk ora? Masuk teman. Ngaten ora. Ya. Tarikane banyu masak. Ya aja ngono Tri kok njur kagol. Kok ora didah yo. Kepripun Mas? Mas Mantri to? Nggih. Sakniki senengane nek teng kulon nggih kaya niku. Pokoke kendangane ya sing kaya Mas Mantri. Putrane Mas Narpo ngendang ya pokoke kendangane sing kaya Mas Mantri. Nggih, mancan niku banyak apik kendangane. Sak tekone sing rapi. Mangga. Yo. Piye sidane piye? Bakule kewaci mau sing ngendi? Yo. Mangga, kembang rawe Mas Denko yo. Yo. Jiwalang gaji. Yo. Jiwalang gaji. Jiwalang gaji. Jiwalang gaji koko belok. Jiwalang gaji. Jiwalang gaji. Jiwalang gaji koko belok. Ame-ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam minum susu. Susu perawan rasane enak tenan. Susu rondo rasane ra karuan.
Nggih, Jan. Semangat kabeh nggih, Mas. Wah, kanca kulane ora semangat tak toke kok. Mboten baen-baen pokoke melu kula niku penatane kudu keras. Ya kudu semangat, kudu melek nggih. Napa? Kudu melek. Oh, krungu komentar. Kudu melek. Nggih. Napa, Jan? Kudu melek. Melek nggih. Karang rungon-rungonen nek kula niku sak. Rungon-rungonen apa? Kudu melek niku wau. Nggih, wah. Sampun. Penabuhe niki pokoke. Ah coba sing nyanyi anu napa jenenge iki Kembang Rawe niku wau sapa upamane kaya Tatin ngoten. Wah, lha nabuh ming males-malesan. Neng nang nang. Lek kira ya me oh. Agak ning sampean kan anyar. Wah, semangat. Oh, berarti demenyar nggih. Napa? Demenyar. Demenyar niku napa? Demene nek sing karo sing anyar-anyar. Kok nek wis lawas ora seneng. Nggih mboten ngoten. Lah niku kan dene demenyar, demen nek anyar. Demen anyar. Nggih niku sing apik kaya ngoten niku. Lho kok malah sing apik kaya ngoten niku. Maksudku ngene lho, Tru. Iya.
Maksudku tetep semangat. Iya. Ayo sing pirang tahun saiki sing ayu ki melu aku pirang tahun? Puluhan tahun. Tatin po wis durung duwe bojo. Nganti saiki anake 7 apa pira? Akeh temen lho. Akeh niku ketetesan banyu dane meteng kok. Pun lenggah Nggih, Mbak. sampun Iya. nggih. Matur suwun. Ayo genti kowe Tin. Delok kaya ngapa goyangmu iso kaya Mbak Lian ora? Iya. Mbak Lian ki manut karo nganu kok kendangane alun ya golangane ya alon. Bareng banter ya banter. Aku paling seneng kok weruh cangkeme anting ya. Ah iya. Wo. Ayo kok ngaku watuk barang mau. Nganggo. Ayo ning semangate perlu ditiru lho cah kuwi apik tenan. Ayo, kan nembang apa? Kok niku enten Apa? paling saking ngene Mas Endra. Heeh. Nek saking ngene Mas Pai Caca. Sapa? Pai Caca. Pai Caca ki wong endi? Wong ndi Mas? Korea. Oh, transfer. Iya. Pira? Pira Mas? 1 juta. Kok ora liwat rekeningku? Jenengan iki mbok dibuka HP-ne mulane. Ora nggo buka liyane wae. Atono jak. Senengane bukai film apa kuwi? HP ku ki nek ora dawane ora iso njeblak. Ayo HP larang ora kaya nggono. Dadi nek ngene iki ra gelem. Ngene lho kudune. Nunule kudu ngene. Heeh, waduh mati malah ya. Oh, ngene iki. HP larang nek dinunul mati ya. Heeh. Ngono aku nek dinunul urip malah. Endi to? Mas Endra. Oh, HP sing sijine, sing 30 yuta. Ayo. Maaf ayo. Jenengan pinten ta HP-ne? Loro. Aku elok temen. Ayo ben sakar wong mampu kok. Terus kuwi mau kok ngulungi wiyaga dhuwitmu maksudnya piye? Endi? Mau lho. Saweran. Kok aku ora dikeki? Ayo nggo wiyaga sekali-sekali. Kok seka? Dinggo wiyaga tak keke kas Kok wiyaga. mumbluk akeh banget e? Ayo ben oke wong sindene nek entuk saweran ya 1 yuta 2 yuta ya. Dos anteng wae lambene do mingkem wae kok. Lah nek iki mau aku weruh soalé. Ayo ora apa-apa weruh, dinggo genti kas wiyaga. Ono sindian ora tau dikeki saka jenengan. Tahu wae, mambenge aku tekor 3 yuta lho. Kok tekar lho jenengan. Gara-gara cangkemmu. Kok aku ta? Heeh kok ya. Kowe dadak ngelingke sing werna-werna. Wis do lali barang isih do dielinge. Oh ya, heeh. 1 juta. Kembang. Oh, kembang rawe. 1 keke Mbak Lian nek. Ngisore sik ana. Iya, wah mah diketak-ketak. Oh ya, 500. Pun transfer. Oh nggih, aku ora ana sing nembang tatin. Kok anakku ana Mas, sing bener sing endi Mas? Modal ora wis. Saking Mas Pai Caca putra Banyumas sik nembe lenggah teng Korea. Ampun kesupen kalian serat sik nyuwun duit Mbak Tatin kalian Mankasno tembange nderek. Oh ya, mau wis diaturake ta? Aneng ora duwite sing mau. Slendang sutra kuning. Modal ora wis. Kembang rawe gedruk wis Mbak Lian Sindu sing nyekar. Entuk pira ki Mbak Lian? Mbak sampeyan entuk dit lho Mbak niki sik kula uruske Mbak. Mengki soal niki wedokan-wedokan ning homo kabeh niki ya. 250 Mbak Lian 250. Slendang sutra kuning Mbak Tatin 250. Kamsia Hamidah. Kamsia Hamidah. Terima kasih. Iya, Kamsia Hamidah. Ayo. Kamsia Hamidah. Ngopo? Nek ora karo jenengan. Karo sapa? Nah, karo Mas Pai Caca. Lah iya ora. Jenengan ming liwat wae nesu-nesu wae. Liwat piye? Oh, ditransfer ming liwat jenengan menggari ngulungke kok muni tombok. Sing bener ki piye? Sing wingi sing rung tak keke iki sing 1 yuta sing sindan-sindan kok do muni 2 yuta. Aku ra isen to ning ngarepe penonton akeh banget e. Lah ngene yo. Jenengan nak minggu liwat, ora dite jenengan dhewe to. 1 yuta sing nggo liwat, sing 1 yuta ditku. Mosok to? Heeh, jelas. Ora yo. Aku ki nek nggo dit tak hitung.
Ya ora apa-apa, nggo tuku seragam. Hah? Nggo tuku seragam. Ora usah diseragami. Ya kan wudu apa piye? Mbak iya. Kok ora kon seragam maksudnya? Asik lho. Mbok rame yoso kebaya tok. Yoso baju renang. Tenang kono piye wiyagane? Lambene tatin ora. Oh, duit nggo wiyaga barang ditakokke ora. Lah ya aku weruh lho. Ora urung sesuk ki ya sing nganggo wong akeh. Sesuk perjalanan nggo maem. Wis beres to. Rampung to. Kok mak apa? Ah iya. Ketoke ora mandek e. Hah? Ketoke ora mandek. Mandek kaya aku ngingu wong ngelih ki mesake. Aku anggere nglilir saka bis tak sawang memburi ki. Anggere raine do mlumpuk-mlumpuk kae. Ngelih iki berarti. Pak sopir mandek rumah makan. Engko anggere gugah no. Terus nyetel HP kae. Madang. Ramadang. Semaput ngono kae. Tangi kabeh. Ono biasane ya nek pas mandek alhamdulillah ning akeh lesok ra krungu. Heeh. Kok. Ora. Yo, diaturke slendang sutra kuning. Bawane slendro modar kowe. 250 ngelotok sirahmu. Apa? Blawone apa ya? Ayo. Pelok percaya aku kowe perbendaramu akeh nek slendro iki modar. Ora modar. Ayo. Ayo coba. Rina sayang ngalelo hari yakin ku teguh. piye Kowe iki kok nek karo aku sentimental karo Mbak Lian mau ora lho. Hah? Karo Mbak Lian mau ora lho. ora kosek. Aku iki nek golek bawa iki mesti sedih. Ora sedih wong jenengan iki kan nek karo aku sentimen kok cenen lawas kok ya. Apa betek aku lawas? Hah? Demenyar jenengan demenyar. Demenyar iki apa? Demen sing anyar. Ora. Lah, Wis tak diteruske ra usah trewet ngono apa. jenengan ya aja ngono kuwi. Oh iya, lah aku ki nak Meneng wae mingkem. Bodoh. Bagong iki nganti ning YouTube diparapi karo Tatin karo awak dhewe iki Tom and Jerry. Ora tau rukun. Wis men, wak klethake sirahe. Aku kucinge. Tatin tikuse. Jenengan apa nih? Aning menang tikus terus. Aku tikuse aku. Oh iya. Wayangan kang hanger ridu. Oh, kae kowe digeguyu tukange jaipong kae. Ngapa? Ambo guyu kemekelan kae. Ngapa e? Hei. Ngapa? Ngapa guyu? Ya sak senengku. Oh, arep ngono kowe. Lah ngomong guyu kowe. Lah jarene dalange guyu aku lho. Lah wing guyu sapa? Kowe pas muni rada kecil macam. Oh iya. Nek denko iki tenan. Awas ora tak jajakke kowe. Kodenko. Jajak dhewe kok, ora usah aja tergantung wong wedok. Ha, ndarep. Oh, dalange pelit kok. Ngapa? Ora iso. Wah ngono nek karo Wiyaga lho, Ma. Ya galomo. Ya rasa nggo sinden wae. Ha iya. Iya. Ah wis kan. Biasane nek wong lanang ora ono wedok piye? Ah biasa. Ah, biasa apa? Ah santai saja. Wong iso ngombayangke tok wis. Berarti terima bayangke. Terima. Contohnya kayak sing bonang kayak kalau. Ngapa? Ngapain nggak bayangnya apa emangnya? Senengane rak meng ngene iki. Ngapa nek ngono iki? Sing tak bayangke sapa e? Iya. Hati mengkelingan duh Slamet. Orang ganggu toh. Amen kelingan slamet e kok. Aku
aku ki nganggo bawa ya aku mikir lho, kok nek aku kleru tok seneni. Iya Kanjeng Ratu ini. Kamu atiku tan kuwawa iki ya anake sapa to pamikir Pak iki jenenge anake jenengan kok ora mbok openi Masuk sembrono. iki ngenteni Pak sing kagungan. Oh jenengan tak kamu apa to iki ngenteni jenengan duit ngono lho paling ora kok ya Mang. nek ra yang gumun ki dalang kok kaya ngono. Atiku tan kuwawa pamikirku tan jemutu manem. Pamikirmu tan jemotos. Kupinge tan jemutu manem. Tan jemu. Oh, aja dipedhot. Kalimat Jawa ki angel. Pamikirku tan jemutu manem ngono. Tan jemutu. Alah gayane. Apa sih? Nang omah turu walang sangit kok. Apa ta iki? Nang kene kencane. Dugang sisan. Lah aku ora sengaja lho, aku muni apa? Oh iya. Aku ora kerasa nek muni. Oh. Mula sak dielekke ayo. Wong nang omahe nek turu nang ngarepan campur kepek campur walang sangit kok. Ora ya, iki mau kan. Kayane nek nang kene pentas kecencokan walangke. Ras sengaja nek imo ras sengaja tenan ya. Piye le medhot kan piye? Kasure wis saka sepet. Kok kaya kutis. Pamikirku tan jemutu manem kalbu atiku wis kadung tresna mung sirawang merak ati Ya, iki mau tibake apa? Slendang Sutra Kuning. Nek iki aku ora apal. Nah, ra apal kok njaluk 250. Sing njaluk sapa? Aku urung mbok keki lho. Njaluk sing diliwatke transfer. Ya aku njaluk ya Mas, nggo. Slendang Sutra Kuning. Ah kene ra apal kene balik 250. Slendang Sutra Kuning. Nah, ngono kuwi. Lalale lalala. Sakniki. Slendang Sutra Kuning cara Banyumas cara. Lah piye? Wah, ya ora. Piye jajali? Slendang Sutra Kuning. Ya. Kok kirone ya. Maka Slendang Sutra
tok yuk wis. Lagi sih pengen ngene kok langsung mandek lho. Ya ora apa-apa, langsung dikonoke wae malah men gak rampung. Lah, Dadi sik duntung tatung sik. Kowe ngono. ora nganggo ngono lho, mau lagi ngene tok lho. Bagong ki wis pokoke ngono kowe penak kok ora apa-apa. Ya wis. Duntung tong ha kendhange kendhang reok to duntung tatung to munggah terus langsung karo muni. Ngono. Ora sing kendhang langsung waduh ngono. Ngopo kuwi ya ora apa-apa. Kono wis trima ta? Wis trima. Ya wis. Kabeh. Apa ayu iki malah saru lho. Ya wis ben. Heeh.